Monggo Bapak Sugeng Ejang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalem paring kasema Pak Heri saking Nggih dusun Bapak. Sempol badhe ngaturaken keluhan dalem Pak Bayu. Nggih. Menika sepindah dalem nate opnam dateng rumah sakit dawuhipun penyumbatan pembuluh darah. Nggih Lajeng Bapak. ampun ngonsumsi obat saking dokter kawanuwulan kok mboten enten reaksinipun dados dalem ngonsumsi obat panjenengan dawuh kula Bama Visio Empro lajeng BSM 9 kathah kok Pak. Cuma nyerinipun wonten dada menika dereng saged ical. Lah, dalam damel aktivitas tangan niki anu Pak, keju wonten cangkak mriki langsung ngeten teng dada nyeri Pak, nyuwuri saestu ngoten terus mengke 2 menit reda. Ngaten Bapak. Nggih. Lajeng pengkalipun badan menika kenging toya nyeri Pak, kula seka ngajeng kalih wingking menika nyeri terus kumat ngaten lho Pak. Nggih terus lajeng terpundi solusipun kula nderek dhateng Pak Bayu ingkang kula konsumsi menapa lajeng saenipun dos pundi lah intilah nderek dawuhipun Pak Bayu. Mbah nuwun Pak Bayu. Baik, Bapak niki make mekaten. Ongkos tunggal. Kula nyuwun tulung damelaken wedang jahe kali lemon bendalu tanpa gula. Niki wajib. Nggih. Nomor kali benenjang konsumsi bekatul. Nggih, sampun nggih. Lah niki sing obat sing paling utama niki Pak. Terus sing nomor 3 nipun kula nyuwun tulung setiap enjang waktu tasik subuh, waktu dereng wonten medal matahari, jenengan damel melampah sukune kengengaken embun. Niki damel nglatih sarape kersane saged pulih, saged sae. Terus lajeng menawi kersa Bama Visio jenengan lajengaken sampun leres kalih BSM 9 sampun cekap. Nggih Pak Bayu nggih. Dados Bama Visione jenengan unjuk sedasa tetes kaping 3. Nggih. BSM 9 sementara niki jenengan unjuk sak sendok enjing, sak sendok dalu. Nggih. Sareng kalih wedang jahe kala wau. Nggih. Pantanganipun sing paling penting. Nggih. Asin, gorengan, tempe niku dipun hindari sawetawis. Nggih, pedes. Dados nek pedes mboten masalah. Sing mboten pareng niku asin kalih gorengan sing wonten gajik, sing wonten gorengan sing ngandung lemak. Kersane peredaran darah saged normal. Nggih. Wonten ngajeng Bapak niki mangke wonten terapi. Nggih. Jenengan nyuwun ngoten nggih amargi sakit jantung jenengan matur jenengan sakit jantung kersane mboten terlalu kiat nerapinipun mboten terlalu sakit. Ya menika asli penyumbatan jantung nggih Pak Bayu. Nggih asli Pak, nggih betul. Soale ngeten menika radi damel wicantenan radi nyeri Pak. Nggih. Nggih betul. Niki mangke Pak nyuwun terapinipun terapi dada kalih dada kemawon rumiyin kesane saged plong rumiyin. Nggih Pak. Napa malih kinten-kinten? Ngajeng lambungipun menika dalem konsumsi BSM sedasa. Nggih pun radi sekeca cuma kadang lek enjing niku rada mual ngaten Pak. Nggih. Menawi lambung saged BSM sedasa tapi unjuk sak tetes kaping 3 kemawon. Nggih. Kalian konsumsi rebusanipun daun sukun nggih Pak nggih. Nggih sampun Pak, kalian kenikir sledri leres menika Pak. Sledri bareng nggih, tapi mboten wajib, sing wajibe daun sukun kunir putih temulawak gula. Nggih. Oh ngaten dados ingkang nembe kimat ngaten menika terus keringet nika duwingen kuwatah lho Pak, ngaten niku. Nggih, leres. Oh iya. Keringet dingin kathah langsung lemes kados mboten gadah tenaga. Nggih. Tapi napas sae Pak dalem. Saya cobi Pak tangane lurus ngeten. Lurus gegem.
Gegem, tekuk. Tahan nafas, bika. Buka. Tutup malih. Lepas. Ambekan bebas. Niki sename bendinten Pak nggih. Oh, nggih. Mboten usah dipeksa, nek saged sampai hitungan setunggal ngantos 3 dosa berarti sampun sae. Nggih Pak Bayu. Napa malih kinten-kinten. Nuwun kula titipan ibu kula. Monggo Niki nggih. ngapunten dalem niki rada nyeri kersane Nyonya ingkang Ibu matur nggih. nggih Pak. Monggo nggih. Nggih. Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Ibu. Inggih. Terus pundi? Ibu-ipun menawi kimat nyuweri dhateng pundi-pundi ngaten. Terus Nggih. kebas sampeanipun gemeter ngaten lho. Terus dhateng wingking dada ulu hati ngaten. Nggih, baik. Inggih. Ibu ngapunten, niki nyerine niki ten badan apa ten kulit, ten dagingin apa ten tulange Bu? Merata. Apa ten lemes? Merata Sakit. bibaripun lemes. Baik, keringet dingin wedal. Inggih, terus teklok, inggih. Nggih, baik. Ibu, niku mangke ngeten, sami kali bapake niki kan masalah dugi lambung akhirnya ten sakit. Dados nyuwun tulung sing dipun unjuk BSM sedoso sak tetes kaping 3, rebusan daun sukun kulit putih temulawak gula aren bendinten. Terus mangke bapak kan dipun terapi. Ibu-ibu nyuwun dipun terapi sami kados ngoten. Mboten nderek menika kala wau. Mboten, mangke Oh, ngaten. jenengan sing terapi. Oh, inggih. Waktu bapaknya kan dipun terapi, mangke jenengan praktek kagem ibu-ibu. Inggih. Menawi dalu Bu, saumpami kumat sakite nemen, kersane saged istirahat, boten terus-terusan sami kalih bapake ngeloni botol diparingi toyo anget syarat tenggene ilu lati nggih. Oh, inggih. Napa malih kinten-kinten. Lajengan sewu cucu dalemna sampun nate dipun operasi mentul dhateng bibir ngriki Nggih. biru. Sakmenika kok tumbuh malih. Menawi kersa Bu, nah tamat kita sik lare alit, nyuwun tulung ngunjuk BSM 6. Inggih, pinten tetes? Dipun umur pinten tahun Kelas cucunipun? 3 iki pira? Kelas 3. Di kelas 3 berarti 12 tahun nggih. Inggih. Berarti saged ngunjuk 3 tetes kaping kalih. Oh ngaten, inggih. Napa malih Nun kinten-kinten. sewu menika kula sederek badhe nderek mboten saged inggih. Monggo nggih. Inggih, menika lho asmanipun Assalamualaikum Pak Bayu. Perkenankan kula Bu Wiwi Winarse usia 58 tahun. Terus menapa menika sakit sampun sekawan tahun, divonis lambung kronis, sampun sering berobat, sakit lajeng menapa menika kok sering darahe naik turun mboten stabil lajeng vertigo ngaten lho. Nggih. Inggih. Terus peningalipun menika ingkang sering menika lho, kotos ngaten lho. Medal toya. Inggih. Baik, nggih. Nggih. Ngeten. Menawi kasus kados ngaten Bu, berarti masalah kan dugi gangguan hatinipun. Nggih. Nyuwun tulung wajib rebusane daun sukun kunir putih temulawak gula aren. Menawi kersa kersane aman, saged ngunjuk BSM 6 kemawon, kersane boten sakit madarane, ngunjuk 3 tetes sedinten ping kalih kemawon. Saderengipun dahar. Terus lajeng nomor kalih nyuwun tulung sedanten sing pahit mboten pareng didahar. Oh ngaten. Terus sing nomor 3 nipun nek saged bendinten konsumsi telur. Ayam kampung nggih digodhog ngoten nggih setunggal biji. Nek mboten ngoten saged ulam patin napa ulam putu. Oh ngaten. Nek sayure sing paling sae sayur daun katu. Oh daun katu, inggih. Nggih, napa malih? Lajeng nun sewu menika kala kok sampun dipun cek tensi. Tensinipun gula darah 115, kolesterol 145, asam urat 7,2 ngaten. Nggih. Sampun menika. Tasih sae nggih mboten napa-napa. Saged ngunjuk niki wae. Niku berarti wonten pembekakan dhateng. Menika kala nun sewu Pak Heri tensinipun pira panjenengan?
136 136 per 80. Terus Sat. kolesterolipun 141, gula darahnya 101 dalam kalau wingi Pak. Asam Nggih, urat, saya sedanten, nggih. asam uratipun radinggil Pak Bayu 8,8 sing rumiyin menika 4,1 lah sakniki kok malih 8,8 Pak Bayu dos pundi ngaten menika. Mboten napa-napa. Mboten napa nggih. Ngeten, ketika tiyang ngunjuk obat, Nggih. mesti biasanya asam urat minggah. Tapi ketika jenengan telatosi rebusan kala wau, Nggih. insyaallah mangke saged sae malih. Nggih. Pak. Kalih matur mimi susu Indomaret mboten pareng ya Pak Bayu. Pareng mboten napa-napa mboten kagungan gendis kok. Oh ngaten nggih. Nggih. Dalam menika sepindah malih ngapa-ngapa ngapunten Kang Kathah badhe matur. Bab dada nyeri menika dados ingkang kula konsumsi namung Bama Visio kalian jahe BSM 9 ngaten nggih Pak. Nggih, kali jahe merah kali lemon bentar. Nggih. Terus pantangipun ayam ikan-ikan ngaten menika? Pareng, Pak, pokoknya mboten pareng digoreng. Oh ngaten nggih. Nggih. Gajih mboten pareng nggih. Nggih, oh ngaten nggih Pak Bayu. Nggih mugi-mugi pangestunipun saking Pak Bayu enggal sarah nggih Pak Bayu dalem Nggih, matur kula lepat. tunggaken enggal jodoh. Nggih, amin. Kalih menika adik Sekedap nuwun sewu. Monggo. Adik dalemna sampun gangsal 11 tahun dereng kagungan putra. Lajeng solusinipun kados pundi, Pak Bayu? Menawi kersa ngaten, kagem sing kakung ngunjuk BSM 9, menawi sing setrinipun menawi kersa ngunjuk teh barong. Oh, ngaten. Nggih, terus mangke kalih nyuwun petunjuk temriku nggih sering-sering dahar ulam mas, ulam bader. Yo. Terus menawi saged ngeten, selama 3 bulan ketika konsumsi teh barong kali BSM 9, menawi berhubungan intim, menawi saged namel kondom rutin selama 3-4 bulan, supados badane sehat, badane pulih, baru mantung ngoten diniati dados kersane menawi kagungan putranipun sempurna. Oh, ngaten. Inggih. Kalian kagungan uci-uci wonten ngriki ngaten, adik menika. Sing Ingkang rai boten jenengan. kagungan putra menika, inggih. Nangke menawi uji-uji biasa, ampasipun teh barong saged ditamel bobok. Oh, ngaten. Kan adik jahit, inggih. Nek jahit kasusipun nek saged kalih setiap 2 jam sekali kita ditamel melampah-melampah gitu ya petak ingkang kathah. Oh, Ngaten, ngaten. nggih, Bu. Inggih. Inggih sampun ngaten. Sampun mugi sehat Ibu, kula tunggaken sedanten berhasil. Assalamualaikum. Pak Bayu. Waalaikumsalam. Sehat. Amin, matur nuwun Bapak. Waalaikumsalam.